saning sing gawe jagat muga-muga kelakon penjangkaku terus. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ical wujuding Kelora Petra kantong bolong semawur Kelora Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Iki ora gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Ngilu sik. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah, kurang gedhe. Pripun? Kurang gedhe pripun? Suarane bapak iki gedhe. Coba gedhekke sithik. Engko nang jeblok ora. Kok rajeg anu pentile bosok. Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Antasena. Wah, tutuk modar. Anak kula anak Antasena. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Ya, tak gegem bahasaku tampan. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, jagat kok padha jagat pangestu karo. Nggih, Antasena nggih. Wah, Pak Di Mandura aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksudane Pak Demu tampan ngono. Tak gegem dadake jimat. Adikku Di, adikku. Werkudara. Ling ngerem ki wis. Kula bali kok das ora. Bolo Dewi. Nggih? Bolo Dewi kekengku. Yayi padha Raharja. Beda. Lho, aku karo Raharja beda. Bidara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Engko nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Antarja tekan kene, ledo ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Aku gampang lali ya. Do lali. Pak De, Baladewa rada mundur. Jenananggan. Loh, Werkudara ngapa? Widak sikilku. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles buku engko nek Kakang Raja Kakang Antarja tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Engko nek do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni. Kowe ki edan kowe. Petruk Bagong ki abdimu. Aku arep tak cekel sing ngakon sapa? Engko nek kono muni, kowe ora ngawu iki wamu. Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap lho, Gong. Oke. Aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kok njur jangkar. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar apa? Dasar Baranyata Gathot. Piye? Gathot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupana. Tutuka kok tutupana. Tutuka. Dong aturaken bekti kula Kunjawa. Lho, Gatotkaca tak tampa. Pangestune awakmu Mandura tampanono. Lho mendika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus iki Gatotkaca. Tak tampa pangestune bapak tampanono. Sing ajeg. Iya. Dene menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki? Lho, lah kok malah kowe takon karo awakmu Mandura iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kose, kowe aja ngawur. Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan opo piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lha kok dadi kowe apa jenenge kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalare piye coba tak? Kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa.
nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan, mengkari papat, mongko wonge 5. Lah kok men dadi papat? Iki ing Paman Sedewa Kesah adrih menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong Wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian, iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Kadot, wonten dawuh Rama Kyai. Ya aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora, kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong. Kuwi abdiku, kuwi ponokawanku, kuwi katresnan. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ajeg suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kepentut-pentut lha aku. Aku wah ngene dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Lah kuwi alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo ngonake gedhe sok cilik. Praedan, iki kuwi Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nek aku wangun. Iki sandal ora kan kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Gropyokan, Truk. Saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi iki tes larang-larang bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya. Iya. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong. Kareng nglontrok sembah pabekti, wa Mandura. Ya, Antarja tak tampa. Pangestuku tampano. Lho pendika jimat paripin daerah ning kasantosan. Rama Kyai kula ngaturaken bekti. Iya. Antarja tak tampa. Pangestune bapakmu tampanono. Kula pendika jimat paripin daerah ning kasantosan. Kenging menapa paduka lenggah wonten mriki. Kosek kowe arep ndi? Si Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis, lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh gribete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to, ngono to? Iya. Aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot ditukoke garu gundule atos. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Mengkaten. Dian. Iki mesti ana wong sing madha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Lah dalah kok kaya ngene lakon. Wis lunga. Wis lunga wis wah. Aku iki lek omong karo merem. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau anggere kedhep ya iso. Wah. Lah nek wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti.